Wadul Gusti. Panglimbang 5 menit kapethik saka kitab Nabi Yeremia bab 18 ayat 18 tekan ayat 20. Para sutresna PLM ing endi wae madunung. Kadangkala manungsa rumangsa kijinan ngadepi ruwet rentenging urip. Ruang sing dijagakake bisa melu nyangga sanggan malah nindes mlenet. Kadang sing dijagakake bisa dijak mbat-mbatan malah padha mancai lan madeg mungsuh. Durung wong-wong kang ora seneng padha pating pleruk njegal nrimpung nganggo paikane. Kanggo sapa wae kang nembe ngalami kahanan kaya cecala, aja cilik ati. Nabi Yeremia ngalami luwih saka kuwi. Jroning kahanan kaya mengkono mau, panjenengane paring tulodo sikap kang banget prayoga. Marak Gusti saperlu ngangsu kekuatan. Yeremia kang sadar menawa kabeh perkara mau dumadi jalaran ngestokake ayan jejekake bebener lan adil bali marang kang utus. Jroning sembayang sang nabi madulake kahanan uripe kang kinuyo-kuyo kepara kaangkah patine dening wong-wong duraka. Marang Gusti sang nabi nyuwun cagaking kekuatan. Marang Gusti, sang nabi nyuwun jaminan keselamatan. Sang nabi ora kepingin suminggah, nanging ya ora kepingin rumangsa kijinan. Sang nabi duwe kapitayan, menawa Gusti Allah sang agul-aguling uripe ora bakal negakake wong kang tuhu ing dawuh kersane. Manut panglimbangku, sang nabi tansah caket lan ngendelake Gusti ing kahanan apa wae. Margo tansah nyendhekake dirine lan ngendhelake Allah pangeran, nabi kuat nyangga timbalan kenabian martobatake bangsa Yahudi kang bubrah uripe puluhan taun lawase. Para sutresna PLM ing endi wae madunung. Mangsa poso nyadarake kita kabeh marang ayan timbalan dalem Gusti Yesus. Kang kudu ngliwati sangsara lan sedo sinalip kanggo nclametake manungsa. Mangsa poso uga nyadarake timbalan prustesane kita dewi-dewi kang ora luput saka kahanan ora nyenengake lan ora ngepenakake. Nanging kanthi tetep caket lan ngangsu kekuatan dalam Gusti, kabeh ayahan mau bakal bisa katindakake tumeka wekasan. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama, Sang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Allah Maha Asih, Nabi Yeremia lan Gusti Yesus sampun paring tulodo dumateng kawula sedaya ngayahi kasangsaran lair lan batin, perutusan dalem kanthi tansah sumendhe sumarah dumateng panjenengan dalem, saengga saged dumugi ing wekasan kanthi sampurna. Gusti mugi sampun negakaken kawula. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama, Sang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.